Iki jenenge kaoyah. Ngono-ngono kok nganu ndak apik. Carane gawe ngene lho. Kaoyah. Oh. Kaoyah iki terbuat dari gelepung ketan sing di apakno ya. Disangrai. Iki biasane iku anane nek acara sedekah bumi jarang anane lho iki. Ambune ku beda. Delok gem. Cara pembuatannya masih manual. Oh, manual. Iki lho ya biasanya ini kan musim sedekah bumi. No desa-desa. Nah, salah sijine ya iki. Selain ana bubur apa iku bubur ireng, terus ana krecek, terus ana apa nah ya. Terus iki kaoyah iki. Salah sijine jaminan Wingko. Bumi. Wingko ya ana terus nyimplung. Wis iki nyimplung, Mak? Ora nyimplung aku. Gene. Ora tangan kok ora. Candak. Loro. Mbos esok karoan. Telur-telur. Ini saya akan menjajalnya. Menjajalnya. Lah. Bismillah. Iki ana kelapane ya. Padahal kelapa larang ya. Kelapane telu ngene kok. Kelapa telu terus ana glepung apa ketan dadi panganan larang ya, Lur. Gulane setengah kilo. Gula putih. Gula sekilo. Kelapane telu. Anggonem jenenge apa lur? Iki jenenge kaoyah anggonku. Nek misale pengen gawe ribet iki. Kok wae ana. Karuk kok. Barang yang karuk jare. Gorengan anangan. Nek sing ora sabar gah. Niku yo. Wah. Harus sabar lur.